niki para wadyabala nggih anglajengaken tari bandengan nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan. Niki napa wonten sing badhe nyumbang bandengan Cak Jumat? Wonten nggih. Terus niki dulure Bapak Sulin Firman nggih. Terus nyumbang bandengan nggih sumangga. Oh rampake, oh terus kula bandengan nggih. Nggih, mboten napa-napa nggih. Ayo bandenge mlebu alon-alon teng dalemipun Bapak Sulin Firman. Tak kei gendingan napa sing paling penak Mas Nanda? Petetan dados yo. Ye. Yo. Ayo adike sing ana dhuwur pentas bodhon ya nak. Ayo Mas Indra, ngidulno titik syutingane ben ketok ya. Kidulan titik. Yot. Oh, Ya. Ya. Bandengan nggih sampun sowan teng dalemipun Bapak Sulin utawi Bapak Firman
sekeluarga. Nggih, tari bandengan nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System saking Kedawung Dringo kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan Ardis video syuting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono. Ele bandenge ditata sing apik, jajal kemantene digoleki nggih. Putranipun Bapak Sulin, Ibu Sulin nggih ditumpakno bandengan nggih kalian disukani gending mama, digawe gending sing penak, sing paling pas, sing paling sae teng wontene tari bandengan dikei salam kerong mama dados yo. Ayo kemantene digoleki. Joko sing becik ayo. Mas Ogut dicekeli.
kerong nggih gending ingkang angka 1 ditambahi sak gending mama jajal dikai gending sing rada anyaran nggih dikai gending santri pekok mama dados jo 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 oh Santri peka nggih nggih menika gending ingkang angka 2 utawi gending telahir teng wontene tari bandengan. Nggih, bandenge ditata maneng bali-bali nang panggonane nggih tak kei gendingan penturuan Sronen Sakti Cakaryan dikei Bar Jabar Madura dados
Nggih, mekaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Bandengan nggih saking keluarga besar Reog Setiakawan. Para rawuh panjenengan kula atur mirsani pagelaran saklajengipun nggih. Mudune para widodari, widodara, widodara. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwe. Angelajengaken utawi agawe tari Srimpi Sekar Jatilan. Lek terose derek kedawung tari goyang bokong digoyang nggih. Sugeng siang para rawuh, sugeng mirsani medali tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending mama. Apa aku kurang gati, apa aku iki kurang sayange kurang katone tresnamu ngambang katone sayangmu kurang dadak mama. Lakae sawangen
gati kurang gati bapakku iki kurang sayang oh iya oh katoni tresnamu ngambang oh iya iya katoni hatiku bimbang sawangen gawe sawangen rakae sawang bulan ra kira ninggalno bumine sawangen gawe sawangen rakae sawang lintang ra kira ninggalno langite hei sing tak jaluk mung ngertine kok ngerti yen tresnaku mung karo kowe oh iya oh ora ana liyane hatiku ngono kowe sawangen gawe sawangen lakae sawang mulang ra kira ninggalno bumine ninggal bumine sawangen gawe sawangen lakae sawang lintang ra kira ninggalno langite kaya gatiku ning kowe kaya sayangku ning kowe sawase ngono kowe Tari Srimpi Sekar Jadilan nggih. Ayu-ayu rupane, lenggak-lenggok mlakune, kaya macan luwe. Sampun sowan teng dalemipun Bapak Sulin utawi Bapak Firman. Ibu Sulin utawi Ibu Firman nggih, sekeluarga nggih. Tari Srimpi Sekar Jadilan nyambut gawe bebarengan. HM Putra Audio Sound System nggih saking Kedawung Dringu kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Medale Tari Srimpi Sekar Jadilan kairing gending sawangen nggih niki koyoke wonten sing anyaran nggih, yang cantik, yang manis, yang imut nggih. Pokoke ponak-ponakane utawi putune Bapak Jai melok kabeh nggih. Alhamdulillah nggih. Mama. Lah kok sih dalem dalam Kang Mas Tari Srimpi Sekar Jadilan disukani gending Mama. Niki wonten pamundutan gending Mama saking Cak Solikin. Nggih, gendinge penak Mama. Sewang-sewangan Mama dados. Ayo geduk-geduk sing ana dhuwur pentas bodhon ya nak. wis kelakon seminggu kasih bisa nyariknya ketani Yo. Nggih, matur sembah nyuwun. salim yangi Iyo. Oh, eh. Yo. Segoro yang ana besi kiri
sewangan nggih. Inggih menika gending ingkang angka 1 utawi pambukane gending teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan nggih. Gending saklajengipun mama jajal ngalih nyang genduk Cesya nggih dikai gending anyaran gelang anting-anting mama dados. Yo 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 Rasa
anting-anting nggih ditambahi sak gending mama jajal ngale nyang Mama Siti dikei janjine Mama Siti dados waranging kowe yo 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 ayo yo masih bersama Setia Kawan original nyambut gawe bebarengan HM Putra Mas Safi artis video syuting Mas Eko Oke Jawan Lor Sukosono janji riko sing arep nglarani oh ah oh eh oh janji riko nyenengno ati iso tetep siji nono maneh nono bate opo mati engeno janjine mula lambe yo ono bengi oh ya koriko kari gampang gawe janji saikine luput ambi omongi gadong janji kudu tepati Setia Kawan lo iki mas iyo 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 oh ah oh Adi rasa rumangsa riko bola-balik iso kari dilarani yo hey hey Jo salahno kadung son wis ngeliyo mergo son wis sing kuyan Hey, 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 yo ayo mas mosok ta sing loro ati loro ati no ngarepan mata yen di wong liya beri ati la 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 koyo koyo ya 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 urip iki koyo keseksa yo satu kali lagi mama mosok ta sing loro ati loro ati no ngarepan mata yen di wong liya beri ati ya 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 koyo koyo ya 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 urip iki koyo kesiksa janjine nggih nggih menika gending ingkang angka 3 tawi gending telahir teng wontene tari Srimpi Sekar Jatilan nggih ayo nduk genduk barisane ditata maning bali-bali nang panggonane nggih diganti tari rampak barong Samboyo Setia Kawan ayo nduk genduk bali tak kei gendingan meturuan serenen sakti cakarian
dikei bar Jabar Madura. Oh, yalalalalalalalai. Oh, ayo le, awas miper ya nak, ayo nak, miper ya nak. Oh, yo ha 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 ha. Weh, oh, yo, awas, yo, awas, yo. Makaten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Srimpi Sekar Jatilan nggih utawi goyang bokong digoyang nggih para rawuh panjenengan kula mirsani pagelaran saklajengipun utawi pagelaran ingkang angka telahir saking keluarga besar Yok Setiakawan nggih muncule para wadya bala para sambaya angelajengaken tari Rampak Barong Sambaya Setiakawan nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani yo kabiarsa suaranipun lirom ya Rampak Barong, Rampak Barong, ambiar, tarik sih. Semangka. Iya. Alon-alon ger. Ayo le merconi dicocok ya nak awas. Au. Oh Yo. Ayo le. Awas. Oi. Ayo le ono pecute sampean go mlebu ya nak. Heeh. Alon-alon pokok kelakon ya, Ger. Gerembat pokok selamat yo. Ribik gedang ribik telo yo, Ger. Siti Edang pokok iroto. Yo.
Yo. Hehehe. Waduh mikir. Nyolong Sinto. Nek tak mikir, aku sing mikir. Anoman cancut tumandang ngaleng wis dadi kobong gede. Kobong gede. Kobong gede. Kobong gede. Jroning Projaya. Yo, masih bersama setia kawan original. So. Ayo, saya dua kical-kical. So, ya. Au,
ring wong kang ridu ati Setia kawan original bos. kawitane mung sembrono jur lino Bocah yang delok kawan. Ana dua tiga kawan. ing jagat iki tresno nanging jo timbali aku dhewe nandang proto kadung loro sambat sambat sapa rina wengi sing tak puji ojo lali janjine muga bisa tak ugemi Ayo le, kebiak no kalem-kalem. Hehe. Oh. Ayo, awas alon-alon ger, nggih. Awas ayo, ana truk ning embong ayo. Iya. Iya la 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 la. Oh ya. Iya. Iya. Hey. Ah hey. Oh hey. Hey. Mas ojo diplehoi Yo. Mas ojo diboyongi karepku njaluk diesori aku kudu ngerti cara ojo ditinggal kapribaden gati mengkoke eri ing jaman boyo siling iling pamopo iku budaya pancene terkandang Ayo deh. Oh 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 oh. Oh. La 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 la. Ah oh oh oh. Oh oh oh. Aus. Caca. Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih. Ake cacahe nggih pitu maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak Sulin utawi Bapak Firman nggih. Ibu Sulin utawi Ibu Firman nggih sekeluarga. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan HM Putra Audio Sound System saking Kedawung Dringo
kagunganipun Mas Hafid nggih. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis video syuting multimedia Mas Eko Oke saking Dawan Lor Sukodono nggih. Niki sing tiga niki pamundutan saking Bapak tuan rumah nggih, Bapak Sulin nggih. Niki termasuk keluargae nggih. Keluargae Bapak Sulin nggih sing dadi rampak barong tiga cacahe niki nggih. Mama tari rampak barong Samboyo Setiakawan disukani gending-gending Mama. Gending ingkang angka 1 jajal dikek gending sing penak sing rada anyaran Mama. Ngandu borok Mama dados. Hai kemanten dijajarno Mas, dinapi Mas. Jalo apa
Ngandubara nggih nggih menika gending ingkang angka 1 utawi gending telahir nggih teng wontene tari rampak barong Sambaya Setyakawan. Nile rampake ditata maneng bali-bali nang panggonane. Yo. Ayale. Au. Yo. Yo.